Wah, Mbak Krisda ki wonge lencir kuning no. Iya, upama buah-buahan apel Batu Malang. Wow. Mbak Krisda, apel Batu Malang, cilik no wah ya rasa dionceke dimplok sak kulite. Wow. Terus sisihe kuwi niku Mbak Yayi no. Oh, Mbak Yayi asmane. Mbak Yayi Galuh. Oh ya, domisili nggih wonten Sala mrika. Oh Sala. Upama buah-buahan talok no. Talok. Talok. Ning seger kok no. Talok. Jajalen. Talok kuwi. Cilik ning seger. Ya, Terus konone meneh. Lah iki. Wah, kaya blandot macan ngene. Iki sapa? Deni Denko no. Oh, upama buah semangka tanpa biji. Semangka tanpa biji. Banyune akeh, semangkane dibrak karo lading mak banyune mak piyoh ngono. Iya, Jan. Ngusik to, aku ki mau pasalin ning pondokan, aku pasalin ning transit. Kok ketoke wis ketemu karo sinden iki, tapi sinden iki kok ketoke emang aku delok kok kadoan teko nggonku transit kok nguyuhe ngadeg to. Iya. Kaya buka gitu Mas. Pripun. Mau ndodok kok Mbak ya. Dodok ora ketatap. Tatap dengkulmu. Kok nesu lagi.
subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Leren sakwetara, leren sak kemprangan ya, nduk anakku sing ndak tresnani anakku Limbu. Iya, Mak, iya. Mengko perkara lakon Petruk dadi ratu bisa ditutukake sak rampunge. Limbukan ning sing baku, aku karo kowe ngaturke apa ta wigatine awake dhewe tinimbalan sowan mapan ana ing kene. Ngono ya. Nggih. Ning sadurunge matur sing akeh-akeh, Kang Sarta ngaturake lelagon kang maneka warna luwih dhisik ayuh. Anakku Limbuk ndak kanthi ya kuwi ndak gandeng tanganmu. Ngucapake Kang Sarta ngungkapake rasa puja lan puji syukur konjuk marang Gusti kang murbeng dumadi Tuhan yang Maha Esa Allah Subhanahu wa taala Yuang Widiwase. Ngono ya Mak. Kang wis paring berkah Kang Sarta kenikmatan becik, nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Moga tanpa berkah Kang Sarta kenikmatane pangeran, aku karo Limbuk bisa sowan, bisa manunggal Kang Sarta tetunggalan ana ing adicara bengi iki. Oh iya, ngestokke dawuh. Banjur bengi iki mengeti adicara apa, Mak? Iki ngene ya, Nok. Iki adicarane tidak lain dan tidak bukan, ya. Ya kuwi adicara agenda rutin tiap tahun. Oh, agenda rutin tiap tahun. Ya kuwi adicarane ora ana liya kejaba mung bersih desa. Oh, bersih desa. Bersih desa. Bersih desa kagelar agenda rutin tiap tahun ngadani adicara wayangan. Jenenge wae bersih desa. Bersih kuwi resik desa wis ngarani. Ora mung ngresiki desane, ora mung ngresiki secara tata lair. Iya. Nanging uga ngresiki atine, ngresiki batine. Oh ngono. Apa maneh agenda kaya ngene iki agenda rutin tiap tahun. Dadi adicara sing rutin tiap tahun sekali diadani, digelar kaya ngene dadi yo sarana introspeksi diri. Oh, introspeksi diri. Mulat sarira angrasa wani. Jenenge wae ora mung ngresiki laire, ngresiki desane ning ngresiki atine. Ayo aja metani kesalahane tangga, aja metani kesalahane wong liya, ning ayo metani salahe dhewe-dhewe. Metani keluputane dhewe-dhewe. Aku duwe salah apa karo kancaku? Aku duwe salah apa karo tanggaku? Oh ngono. Iki dadi bersih desa kang den adani warga masyarakat ingkang mapan ana ing Gandri. Pancen kaya mangkono no. Iya, Ternyatane adicara bersih desa utawa nyadran ana meneh sing ngarani sedekah bumi. Iki ana jerone terkandung ya kuwi nilai-nilai positif no. Oh, nilai-nilai positif. Iya. Nilai-nilai positif apa sing iso diambil ana ing sajroning adicara bersih desa, Mak? Adicara bersih desa utawa nyadran ya kuwi nilai-nilai yang positif tak ringkes dadi telu. Mbok ringkes dadi telu apa wae. Inti dari acara bersih desa ya kuwi angka 1 syukuran, angka 2 seduluran, kang angka 3 ya kuwi sedekawan. Oh ngono. Syukuran, seduluran, kang sarta sedekawan. Pancen kaya mengkono no. Syukuran ya kuwi nyukuri nikmating pangeran. Warga Gandri bengi iki nyukuri apa sing dadi nikmate pangeran kang wis dilimpahake warga masyarakat ingkang lenggah ana ing Gandri. Terus diadani adicara bersih desa. Oh ngono, disyukuri kabeh kenikmatan peparing saka pangeran. Pancen kaya mengkono. Tembunge agama wis ngandharake
la ing sakartum la azidanakum wa la ing kafartum inna adzabila syadid. Oh ngono. Artine apa, Mak? Sok sapa sing seneng ngegungake rasa syukur bakal ditambah sing dadi kenikmatane. Iya, kosok baline sok sapa sing ora gelem nyukuri nikmating pangeran utawa kufur karo nikmating Gusti Allah bakal nampa siksa sing amat pedih. Oh ngono. Dadi syukur perkara sing wajib, syukur perkara sing penting kang sarta baku ya, Mak. Pancen kaya ngono, Nduk. Iya. Terus angka loro nilai positif yang dapat diambil dari acara bersih desa ya kuwi seduluran. Wo seduluran. Seduluran. Agama yo ngandharke sok sapa sing seneng nyambung tali silaturahmi. Iya, tembunge wae silaturahmi, silat karo rahmi utawa rahim. Silat kuwi sambung, rahim kuwi sedulur. Nyambung seduluran, kaya awake dhewe sak kanca saka Kadipaten Nganjuk nganti tumeka saka warga masyarakat Gandri Bengiki. Oh iya, ngene iki tambah sedulur, tambah rejeki. Sing seneng nyambung tali silaturahmi bakal dijembarke rezekine, didawake sing dadi umure. Oh ngono ya, Mak. Sing angka 3 nilai positif yang dapat diambil dari adicara bersih desa ya kuwi sodakowan. Oh sodakowan ngene iki acara bersih desa nanggap hiburan, nanggap mayangan. Ngene iki sing diuntungkan ora mung dalang, ora mung pesinden, ora mung pengrawit utawa penabuh, ning kabeh melu diuntungkan. Contone, sound system yo melok kecipratan rezeki, tero panggung bakul-bakul, sing melu mengais rezeki ana ing njaba mau yo, Mak. Kuwi yo melu kecipratan barokah warga masyarakat Gandri kang bengiki ngadani adicara bersih desa. Oh iya. Dadi ngene iki ngalap berkahe bersih desane warga masyarakat Gandri. Pancene kaya mengkono. Mula wis sak wajibe, wis sak pase lan sak trepe awake dhewe ngaturake panuwun ya, Mak. Ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan. Terima kasih yang sangat banyak. Iya. Kunjuk sapa wae. Kunjuk nuwun inggih menika pepunden kula ingkang winengku kinurmatan. Bapak Kepala Desa, Bapak Lurah. Yen ora kleru panjenengane Bapak Supriyanto no. Oh ngono. Iya. Sumrambahe para perangkating desa, para panitia ingkang ikut andil dalam suksese pagelaran pada malam hari ini. Sumrambahe uga ngaturke panuwun marang sedaya warga masyarakat ingkang lenggah ana ing Gandri. Kang wis percaya marang awake dhewe sak kanca saka Kota Angin Kabupaten Nganjuk kinen paring lelipur gelar kelir gantung gong ana ing adicara bengi iki. Iya, taun iki awake dhewe sing nampa kepercayaan. Awake dhewe sing nampa kepercayaan. Iya. Mula kudu digunakake sak bener becike ya, Nduk. Iya, Mak. Iya ngestokke dawuh. Ngaturke panuwun wis awake dhewe ora iso ngomong apa-apa. Ternyatane ya awake dhewe lagi sepisan jiki no. Oh ngono. Sepisan jiki iso sowan ana ing Laladan Gandri, Kecamatan Pangkur, Kadipaten Ngawi. Iya, iya Mak, iya ngestokake dawuh. Mau Bapak Lurah, Bapak Kepala Desa ana ing sore mau wis menehi dawuh pangandika lumantar sambutan. Pak insyaallah nek isih diberikan waktu dan kesempatan insyaallah tahun ngarep isih awake dhewe no. Amin ya rabbal alamin. Gandri kene, Gandri kene iki yen ora kleru aku nampa dawuh mau sore dalang sing terbanyak pentas ana ing Gandri mau ya mijil saka Kabupaten Nganjuk. Sapa? Panjenengane pepundenku ya kuwi Swargi Ki Joko Suwani almarhum. Wo ngono. Yen manut dawuh pengendikane saka panitia Pak
Jaka Suwani iki yen ngasta ning Laladan Gandri wis kaping 13 no. Ngono. Saiki genti awake dhewe sing nampa kapercayaan iki. Ya mak ya ngestokke dawuh. Mula biyung arep ndongake apa, biyung arep memuji apa. Kanggo seluruh warga masyarakat Gandri kang bengi iki wis kasembadan ngadani adicara bersih desa. Dongaku Banyu Mili, Nduk. Dongamu Banyu Mili. Muga-muga sarampunge seluruh rangkaian acara bersih desa ingkang kagelar wonten ing Desa Gandri. Muga-muga Desa Gandri dadi desa sing badatun toyibatun warapun gofur gemah ripah loh jinawi kerta tata turaharja murah sandang kelawan pangan cinaket ing kamulyan tinebena saka bencana alam. Allahumma amin. Muga-muga sing sadurunge acara bersih desa warga Gandri sing isih gerah, sing isih sakit bar acara bersih desa pinaringan sembuh. Allahumma amin. Warga Gandri sadurunge bersih desa sing durung nemu jodhone, muga-muga bar acara bersih desa ndang ketemu karo jodhone. Allahumma amin. Muga-muga wong-wong Gandri sing isih kesrimpet utang bar bersih desa muga-muga sing ngutangi lali. Allahumma amin. Amin ya rabbal alamin. Kok sing ngutangi lali lho. Mbok menawa diikhlasne no. Iya, pokoknya doa terbaik selangkah lebih maju dari tahun-tahun sebelumnya. Amin ya rabbal alamin. Eman. Eman wong ayu ora sambayan, wong ayu ora sambayan, sira iku ayu endi, sira iku ayu endi, sira lawan Siti Sulaeka wong ayu dalam sadaya. Yo padha sadaya wujud jejer
Jenenge wae desane Gandri. Gandri. Heeh. Asma kinarya japa no. Ngono. Gandri ki artine apik tegese becik. Ngono. Heeh. Nek diartikan setiap hurufe no. Ngono. Heeh. Gandri. Heeh. G A N D R I. Gandri. Heeh. G guyub rukun warga masyarakat Gandri, sayuk rukune beda agama ora gendro, beda panemu ora padu, beda pilihan ora gontok-gontokan. Ngono. G terus disusul A asor luhur ora dibedake, derajat pangkat lan melarat ora dibedak-bedake. Kabeh bersatu padu untuk membangun desa Gandri yang selangkah lebih maju. Ngono. Terus bar A disusul N. N nrimo ing pandum. Nrimo rezekine pangeran, nrimo rezeki saka Gusti sing ngecet Lombok. Ngono. G A N D. Dalu iki ngenekke hiburan wujude pagelaran wayang kulit semalam suntuk. Ngono. Terus R rino wengi warga Gandri tansah nyambut gawe ora lali manembah marang Gusti kang murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya. Terus terakhir I iki dalang akbar sing ditanggap dalang ganteng, dalang murah kenek dicicil. Iya. Iya. Alhamdulillah. Iya. Sowan komplit saka kanca-kanca kang kagabung paguyuban Sanggar Seni Astabrata Mijil saka Kota Angin Kadipaten Nganjuk. Iki awake dhewe bengi iki iso sowan rene. Alhamdulillah muga-muga bar pentas ning Gandri dalang akbar sak kanca-kancane Sanggar Seni Astabrata iso lebih sering silaturahmi karo warga masyarakat khususnya masyarakat Ngawi. Amin ya robbal alamin. Terus rangkaian adicarane wiwit awan mau yen aku nampa dawuh. Iya. Mau go kagelar tayub nek ora kleru no. Iya. Tayub. Terus bengi iki acara puncak ya kuwi wayang kulit awake dhewe sing ketiban sampur. Ngono. Iya, alhamdulillah wa syukurillah. Yo kanggo salam mukadimah utawa pambuka ana ing season limbukan ngaturke sak langgam dhisik sing alus-alus ya nok. Ngono ya mak. Kanggo srana panglipur lan katur para panitia ingkang sukses ikut andil mensukseskan acara pada malam hari ini. Muga-muga saged karenan ing penggalih dadiya jampi sayah tombo kesel. Iya. Pelok barang iki ana panyuwun. Ya kuwi jenang gula. Dibawani dhisik ya, Nok. Dibawani dhisik. Mas Heru karben sing anyalirani bawa. Iya. Alon-alon maton kelakon, gremet-gremet maton selamet, sareh-sareh watone pikoleh. Iya. Monggo Mas Heru dipun bawani pelok barang mangke dipun tibakaken langgamipun jenang gula. Monggo Mas. Yen nangis sapa kebacut tinggal Pagelaran malam hari ini juga disiarkan langsung, no. Disiarne langsung. Lumantar ya kuwi channel YouTube Astabrata Media. Iya.
Dadi iki sing kepareng mirsani ora mung penonton sing ana lokasi, nanging Desa Gandri mengadakan bersih desa uga dipirsani warga masyarakat seluruh dunia sutresna budaya penggemar wayang kulit ana ing channel YouTube Asta Brata Media. Wah iya. Lanjut Mas Her. Mulih marang mula nira tangeh yen gelema bali bengi iki lakone wis dipaket no. Oh dipaket. Saka kersane Bapak Lurah Kang sarta sedaya panitia nyuwun lakon Petruk Dadi Ratu. Oh iya, payu lakon Petruk Dadi Ratu. Sok jane awake dhewe tanggal 23 nek ora kleru. 19 ning Tuban. 19 ning Tuban kuwi jane permintaane ya Petruk Dadi Ratu padha. Nanging mau wau sore ngebel jaluk diubah lakone. 19 ning Tuban. Diubah apa? Wisanggeni no. Wah iya. Lanjut. ngrarujit jroning ati yen kelingan labet ipun wala kuwata nuruti lakone urip heman urip pisan nggo dolanan iya eman-eman urip pisan dinggo dolanan iki galau. Oh iya. Mula milih judu ki sing ati-ati no. Ngono. Wong lanang milih wong wedok ki kudu diseleksi, sebalik juga wong wedok milih wong lanang ki kudu diati-ati. Ngono, Mak. Iya, Terus ditibake jenang gula no. Wah ya aku sing suwi belum pernah jumpa Mbak Krisda nggih. Mbak Krisda asmanipun nggih. Nggih, monggo buka celuk Mbak jenang gula langgamipun. Yuk minangka salam pambuka muga dimah wonten ing season limbukan. Monggo Mbak buka celuk kalih berdiri pelan-pelan nggih Mbak. Yo.
Iki uga ana nawala sing tumiba pangkon, diwaca. Selamat malam dari Pemdes Pemerintah Desa Gandri nyuwun lagu Mas Dalang nuninggi menika angka setunggal langgam kapan bali angka kalih kadung tresna tresna sudra ninggal katresnan luntur sinarengan widodari ayang-ayang. Mbok tuku kaset ae. Lanjut. Ditelaske Mbak Krisda. Matur nuwun Mbak Krisda, sampun ngaturaken langgamipun jenang gula minangka pambuka wonten ing limbukan. Iya, Wah Mbak Krisda ki wonge lencir kuning nok. Iya, upama buah-buahan apel batu malang. Wow.
Mbak Krisda, apel batu Malang, cilik nopo ya rasa dionceke dimplok sak kulite. Wo. Terus sisihe kuwi sapa? Sisihe kuwi asmane Mbak Dwi Kumala. Oh ya, saka Nganjuk. Saka Nganjuk no. Oh ya, wis omah-omah. Lho wis pinaringan putra siji. Oh, cewek. Wis anak-anak siji no. Oh ya, Mbak Dwi Kumala. Kuwi cara buah apa? Cara buah gedang no. Oh. Gedang bar mangan enak kuwi. Oh ya, bar mangan terus mangane gedang-gedang. Ya, terus konone meneh niku Mbak Yayi no. Oh, Mbak Yayi asmane. Mbak Yayi Galuh. Oh ya, domisili nggih wonten Sala mrika. Oh, Sala. Upama buah-buahan talok no. Talok. Talok. Ning seger kok no. Talok. Jajalen. Talok kuwi. Cilik ning seger. Ya, Terus konone meneh. Lah iki. Wah, kaya blandot macan ngene. Iki sapa? Deni Denko no. Oh, upama buah semangka tanpa biji. Semangka tanpa biji. Banyune akeh, semangkane dibrak karo lading mak banyune mak piyoh ngono. Semangka tanpa biji. Lah terus sisi kono, ayo disut live streaming disut. Iya. Menika tetungguling para waranggana naminipun Bu Parsinem. Oh, Bu Parsinem. Upama buah tewel. Tewel. Lho, aja ngenyek tewel. Wong iki seneng nek wis kadung seneng karo jangan tewel. Tewel ora kepangan sedina, wah diinget dadi oblok-oblok malah nikmat. Oh, tewel kuwi tewel. Terus sing terakhir, iki sing irunge ndelepno. Ya. Disut. Ya. Mbak Sri Wahyuni, Sri pesek no. Oh, silep godhong ganyong. Irunge nyung sebathuke nonong. Wah, ya. Mbak Sri pesek. Iki menempuh S2 no. Oh iya, S2. Ana ing Institut Seni Indonesia Surakarta. Iya, S2. Mugi-mugi lancar. Mengko bar S2 disambung meneh S3. Oh iya, S3 iki sluman-slumun slamet. Iya, Jane ana sinden tambahan siji neh no. Oh, saka sapa? Saka panitia. Oh, ngono. Ana sinden meneh aku mau diomongi karo panitia, Mas Akbar dimen Desa Gandri tinulak saking balak musibah punika kedah syaratipun kedah mbeta sinden Rainaga. Oh iya, diunggahne aku yo urung tau kenal kok no. Oh iya diunggahne iringane serampat. Yo coba kaya ngapa, Ca?
Iki to Sinden Rainaga. Iya. Wilujeng dalu. Nggih, wilujeng dalu. Iya, Jan. Ngusik to, aku ki mau pasalin ning pondokan, aku pasalin ning transit. Kok ketoke wis ketemu karo sinden iki, tapi sinden iki kok ketoke emang aku delok kok kadoan teko nggonku transit kok nguyuhe ngadeg to. Iya. Kaya buka gitu Mas. Pripun. Mau ndodok kok Mbak ya. Dodok ora ketatap. Tatap dengkulmu. Kok nesu lho, yo perkenalan dulu. Ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak kaplok. Sayang kok kaplok. Sayang nggih. Namanya siapa, Jeng? Menika kula nek memanggil Jeng, Mbak, Bu, Nyonya napa Nyah Nyoh? Yes sak karepe ngene lho ya, sing penting nyeluk. Iya. Nggih, Mbak nggih. Iya ya penonton bocah omong. Aku iki wangono padha wedoke diwang. Padha wedoke lah, gajane lek ketok ayu ngono. Sinten asmane, Jeng? Kula. Ajono. Jeneng sing dawa apa sing ndek? Jeneng sing dawa apa sing? Sing ndek. Lho, jenenge loro berarti. Ya nggih mboten sitok tapi ana sing dawa ana sing cendhek, Mas. Upami sing duwawa napa? Sing dawa niku Nggih. Nyai Tumpuk Eli Yusfia Kusuma Wardani Istiqomah Sakinah Mawadah Warahmah. Akhir kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dawa to Mas? Dawa. Kok iso sak salam barang lho jenengmu lho. Iya. Kuwi jeneng sing dawa. Nggih. Nek jeneng sing endek apa yu? Tumpuk Parno Dengkul. Aku diwangi genya to yuyu kok ya sok. Mboten kula niki ngunggane sampean merga perintah saking panitia, Jeng. Oh ngaten. Niki kareben gandri tinebih saking tolak musibah menika kula gawakaken anu Mas Akbar Sinden Rainaga. Waduh, niki ora naga niki, raine kaya kijing malah nggih. Ya aja sia-sia to Mas kok. Mboten nggih. Ya aja naga to Mas. Ndak apa? Buta ngono lho Mas. Malah nesu. Dadi ben ngletak dalange lho. Niki bersih desa. Ngaten nggih. Heeh. Mang Mas Dalang dari Gandri. Gandri ya. Gandri. Gandri niku napa to Mas? Ya jeneng desa no. Santuku wit Mas. Duh. Aku meng nyuwun sewu. Ngapunten Pak Lurah. Tak awe ngene. Piye? Rene Gus aku ngono. Heeh. Sing mbok awe sapa? Dadak mbake Pak Lurah to. Pak Lurah. Ini lho Mas Supriyono lho. Supriyanto to? Supriyanto, Supriyono. Jare wis akrab. Alah ya salah sithik ora apa-apa. Iya. Ya Pak Lurah mbok awe. Niki disun Gandri nggih. Nggih. Gandri niku napa wit to nggih. Tapi kena nggih pedoman Mas. Meng sampean wis ya wis ngartekne tapi aku ya wis dhewe neh Mas. Oh, mengartikan Gandri itu. Ya kena nggih tepo tulodo lho Mas nggih. Gandri nek menurut Tumpuk jenengmu sapa? Tumpuk Undung. Tumpuk Undung ngundungi. Apa Gandri nek menurut Yu Tumpuk apa? Ngeten nggih. Yes, nyuwun sewu niki pun disabda kalian sing cikal bakal. Cikal bakal. Kula mboten kok ngrubah ngoten mboten. Mboten, ya. Nggur kena nggih acuan ngoten nggih. Nggih, Iya. Sinden kok jegok barange ngopo? Jegoke apa kirik kok iso. Watuk, Pripun artine napa? A N D R U I Mas ya, kok ya. udelmu kuwi. Ya. G apa yu? G niku ateges gagasan. Wah, gagasane Pak Lurah. Monggo sing apik sak perangkate niku dipun sengkuyung. Sak wangsule gagasane masyarakat sing apik. Pak Lurah sak perangkate kudu nyengkuyung ngoten lho Mas. G niku gagasan. Gagasan. Terus bar G ayu. Ayuh urip sing padha rukun. Wau jenengan kan rukun karo tanggane to? Rukun karo tanggane. Nggih, mergo enten ngendikan niku ngeten. Pripun? Jegok neh. Ya ora apa-apa ntrah ya rai naga. Pripun? Dawuhne niku ngeten. Mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir. Fal yuksin ila jarihi.
No, Mas. Oh, lah ya aku mang nampa WA. Pripun? Nampa WA, sinden nek iso dalil bakne sampean nek samingane ora nyinden iki dadi mudin to. Wis meneng Mas. Mung tak antemi dhewe lho iki. Weh, dalang kok mbok antemi iki lho. Lah iya apa ora mudin? Ampun. Mudin ora? Tapi aja ngomong to, Mas. Dadi kan tenan ngono lho. Niku Mas, dadi artinya apa? Man piye wau? mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yuksin ila jarihi. Artinya Man utawi sapane wong yu'minu kang iman sapa mang billahi ing Gusti Allah wal yaumil akhir lan dina akhir fal yuksin mongko bagusana sira kabeh ila jarihi maring tangga. Ngeten ta nggih? Yo gak dhisik sokeh lho Mas. Tepuk tangan. Ngoten. Weh, ora rugi nek muawan dadi mudin. Ya ora mesti Mas, ngaten ya. Sampeyan iso gak menek klopo? Piye? Menek klopo iso? Ya iso menek klopo cilikanku kok. Aku ora iso, Mas. Lho, kok ora iso? Ya klopo nggo sakmene emang dipenek menek piye gak iso. Pengen glundung sampean. Lah sing bener. Wit klopo. Oh, wit kelapa. Nek kelapa ora iso Gak iso penek. Glundung mesti. Pinter wal. Iki suwe-suwe omongane kok megelne kuping to. Wis suwi Mas aku. Wi G, A ayo rukun. Nggih. Terus ana N U. Najan to beda-beda agamane, beda-beda derajate, mbuh sugih, mbuh miskin. Kuwi ora enek sing dibedakake. Ayo guyub rukun. Mergo rukun agawe Kang Tosa. Santosa kok Kantosa Ya, iya, kuwi, Kantosae tanggamu piye? Ya ora mesti Mas, kadang itu tanggamu barang. Iya. Terus selanjutnya bar G A N terus D. D. Heeh. Dasare wis kuat. Dasare negara Pancasila Undang-Undang Dasar 45. Dasare agama sing tak rasuk Mas. Al-Qur'an, hadis, ijma, qiyas. Ngono Mas. Wis dasare kuwi. Ya kok medeni to. Nek wis diamalne lho tenan iki. Nek wis diamalne nyuwun sewu ra dusun Desa Gandri tok nggih. Kabeh sing ndelok streaming niku kena nggih dasaran insyaallah ngoten. Oh. Nggih ta? Nggih. D dasare wis kuat. Terus R. Rikat Trengginas. Ngono. Dadi rame ing gawe sepi ing pamrih. Oh. Ayo nyambut gawe sing giat. Terus tanpa pamrih. Kudune ngono kuwi Mas. Iya. Dadi nyambut gawe sing giat, ibadah ya sing giat. Fa'mal lidunyaka ka'annaka ta'isu abadan wa mal li akhiratika ka'annaka tamutu godan. Ngono. Kuwi artine apa? Nyambut gawe sing peter kaya-kaya donya kuwi gak bakal rusak Mas. Tapi nek dong ibadah menurut kapitanyane dewi-dewi bareng ibadah ki kaya-kaya kapundhut karo sing gawe urip. Oh, dadi nyambut gawe karo ibadah harus balance seimbang. Ya kudu giat kabeh, aja males-males. Iya. Yo matur nuwun yo. Terus terakhir yo. Sik toh aku tak ambekan. Aku sajoke suwek, tuwek iki no. Ngomong saiki no kecer kabeh. Terus terakhir yo. Terus I. Yo kanggo masyarakat Gandri, karo sing ndelok kabeh ae insyaallah. Nak niku gelem leksanane napa sing disuwun diijabahi karo Gusti Allah. Muga-muga napa sing panjenengan idam-idamne panjenengan suwun kalian Gusti, muga-muga dipun ijabahi kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin nggih. Amin. Sing aku menjadi tanda tanya dalam hatiku itu satu yo. Pripun? Jare sampean aku nampa dawuh lewat WA, jare sampean sampingane mudin. Nggih. Upama ning desane ana wong mati terus nampa tanggapan koyo bengi iki ini caramu piye? Aja mung kuwi Mas. Loh, iki kudu tak takone ning gak ono menjadi tanda tanya besar. Nek enek wong umpamane sakaratul maut ning desane sampean. Sampean duwe kewajiban to ngrumpaka mayit mau. Ning ono tanggapan koyo bengi iki malah mbok tinggal tanggapan ngono caramu piye? Jajal. Cara bengi ngene iki Mas ya. Cara bengi iki mau. Heeh. Ya dileremne sik to ya. Maksudnya dileremne sik piye? Nek enek sing mati. Tapi saurunge meng sakaratul maut pamane. Sik bar dhuwur meng tak parani Mas. Mbok parani. Heeh, Lek. Aja mati sik, aku cek arep nang Gandri ya. Terus Iya. Jo tak kuat-kuatne. Mamange wis kecet-kecet ngene lho Mas. Heeh. Urip nih.
Heeh, Den, tak kuat-kuatne, Den. Niki saestu beso mulih, Mas. Heeh. Isuk enek. Awan enek. Sore enek. Lah padha semayan, ayo nang pompong mudin nang omah ngono ae. Apa enek mau mati kok sembahyang iki lho. Kuwi tenan Mas wi. Aku gak iki kenyataan iki. Oh. Isuk enek, awan sore bengi ngene enek. Lah Dadi masuk sakaratul maut kok ngabari kancane ayo mati saiki mumpung mudin enek ngono lho. nyuwun sewu nggih. Nggih. Jenengan Bapak Ibu niku nak ngendikan, utamane Pak Lurah lho nggih. Pak Lurah. Pak Lurah niku sak ora-orane jenengan panggah kedunungan pulung. Nyuwun sewu nggih. Heeh. Kula niku nak nang omah niku mudin, jare mudin niku pujangga. Nggih. Aja pisan-pisan muni sirahku mumet, sirahku ngulu mboten usah nggih. Lho lho, ngoten nggih. Nggih, mergo nak cara Islami Nggih. panggah dikanteni kalih malaikat loro. Malaikat loro. Nggih. Roke patit. Lah, Terus cara Jawane ditutne dulure. Apa sing diomongin niku biasane sok kelakon. Ngoten lho nggih. Oh, nggih. Terutama ibu-ibu nanggone anak-anak niku sing saestu. Heeh. Tenanan wi. Iya. Mendili aku tak Ora mlili tramatane ngene kok iso. Sik, ning tapi aku harus ngangsu kawruh, harus mencari informasi, belajar karo sampeyan. Nggih. Gandeng sampeyan nyuwun sewu, umur ya luwih sepuh sampeyan, ilmu ya mesti juga mengikuti luwih. yo jelas wae aku bar aku wis renek kabeh kok. Iya. Heeh. Ngono kuwi carane ngrumpaka mayit iki to, urut-urutane. Urut-urutane wong. Weh tumon wae mayit diurut. Maksudnya urut-urutan maksudnya tata cara. Runtute. Urut. Aku ora tau lho ngurut mayit ora tau lho. Arep mlayu wedi. Tata carane maksudnya upamane mayit wis les Mati. Terus urut-urutannya kamu sebagai mudin langkah pertama itu apa? Aku ora melangkah Mas Wi. Hah? Aku ora melangkah. Maksudnya ki Mlaku biasa ngono Mas aku. Yo kok angel men to cah ki. Maksudnya ki gini loh. Apa yang kamu lakukan pertama kali? Yo mayit ki didusi to Mas. Oh, didusi nganggo banyu kembang. Enggak nganggo banyu aki ndek ngenane ke. Nah, pemesane banyu aki Mas. Kok iso iki tidak menghormati mayit wong mati kok banyu aki lho. Ya nak leleh wis rasah dikubur to Mas. Yo nganggo banyu. Rati ngene to Mas. Nganggo banyu dikeki godhong kelor biasane. Enggak Mas wi. Apa? Godhong lateng. Ben guatelan kabeh. Ndek ngenane godhong lateng non tuwangine. Gatel Din. Wong mati kok sambat gatel. Terus bar dimandikan Pak Mudin. Bu Mudin. Yu. Bar di aja nesu ya ampun aja nesu. Ngono tak suwayang kapok wingko. Alah. Kok tak gedek-gedek. Bar dimandikan terus urutan kedua, langkah kedua. Terus mayit dijugetne. Langkah kedua bar dimandikan apa ngono kuwi? Terus diulesi Mas. Oh, diolesi nganggo dibuntel lho Mas. Oh, dibuntel nganggo kain kafan. Godhong jati Mas. Ben koyo sego pecel. Yo kain kafan, kok iso mudin iso mbungkus godhong jati karo mayit. Lah iya nang ndi yo karo mori to Mas. Oh, kain kafan. 3 lapis atau 7 lapis? Kayak koyoke 70 meter Mas. Karo ngerayuk dalange kuwi lho. Yo 3 lapis yo 7 lapis. Nggih Mas. Terus ngono kae kok dibumpet-bumpet nganggo apa to ngono kae wong meninggal ngono kae? Kapuk to. Heeh, kapuk. Ngono kae ben apa yu? Ngono kae nyun sewu Kok lambene dituk kapuk ngono kae irunge. ben kan nyebul sampean lho. Iya. Ben gak nyebul. Oh, gak nyebul. Nanti nara dibumpetin nyebul. Terus bareng ngono ditumpakke. Heeh. Tumpakke pendosa. Gak Mas. Apa? Kayak teman kereta waduh ngono Mas. Kereta api tapi. Oh, kereta api. Jurusan Madiun. Lha ora busuk sik mayite. Yo ora to Mas. Kereta api. Wong di kei air aki mang. Tekan kuburan, yu. Heeh. Tekan kuburan terus bareng ngono mayite diapakne. Heeh. Kan kuburan kayak kadang enek sing wendeng-endeng bareng Mas. Heeh. Yo gak mesti mayite mung diapakne. Ya dicemplungne ngono to Mas. Cemplungne kuburan. Gak kali Mas. Ya nang ndi kono nang kono wis dikeki luwangan cemplungne kuburan to Mas, luwangan kono. Ya Mas Andra ya. Nah. Kok iso Mas aku. Ya matur nuwun yo ngene iki aku kan mencari ilmu ben ngono ki urut-urutane wong meninggal diapakne ae. Ndek ngenane aku kleru Mas, Kleru mayite piye? munggah ngene.
Nak wong mati iki kandungane kan muga-muga padang kubure jembaro dalaning. Heeh. Nose aja mbok dongane padang. Lho kok ngono? Malaikat no malih awas ngono. Roh aku. Aja mbok dongane jembar nyumpul aku sak kayange ngono mesti jembar ngubit ning ngene. Lah dungane jaluke dipikne peteng. Kon sing peteng. Peteng terus sempit kubure. Ben nek malaikat godhok iwoh. Iwuh ngono e. Rumus diyo yo. Ya mbok dongane padang dalane jembar kubure nak jembar malaikat nyumpul aku sak geleme. Ya salahmu aku ngono. Mangsa aku kok